kelabu kopi lan liyane. Ekstrak kuri fatal. Ante se ti fu me alima ante che. E keral lapo buka kebon tebu sekeri kopi lan liyane sampe bungkuk ngerembang karo bapak kebone anak elan kerabate bodoh kecingkerangan pangan ananging alon-alon waton kelakon siti sebo endur setting permu bisa diakoni lan dianggap amarga tetep karpe lan pikirane bisa duwe iman pikir miturut umbiake jaman bisa unggul lan namane karo awake jujur aja sumelang lan wedi amarga kabeh wis toto-toto lanang lan wadon berantas angkor murka selingkungane lan barang olo ayo kabeh maju terus pantang mundur meradang kelagan lan babakan opo wae padha direbut sing prayitna wong Jawa wis bisa nata negara wani lan pinter ngrebut pilungguhan opo wae kamarga wis nampa wahyu karo kegiatan songko Gusti Asyut dia fans talent kripo dan itu dia na hilang asyut.